Bırakın da diyoruz. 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 Memperkenalkan jajaran pengurus keluarga besar Seni Damarulan Krishna Buwana. Acara malam ini dalam rangka memeriahkan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia Masa Rakyat, malam ini dimeriahkan oleh Seni Damarulan Krishna Buwana Jagung Surono Kabupaten Banyuwangi. Nomor HP atau nomor WA 082 143 197 789. Adapun jajaran pengurus keluarga besar Seni Damarulan Krishna Buwana. Ketua Bapak Eko Santoso, Wakil Ketua Bung Andi Susanto, Sekretaris Perangkat Bendara Neng Gita Varela, penata gending atau musik Gandara Madiswara, tata dekorasi Jugri Bisono, Didik Sujarno, Dani Setiawan, Rujen Ananto, Denis Pelecer, juga Rizky Bowo. Totalete Kang Budiono, Tata Rias dan Busana Neng Novi Adistia. Sutradara malam ini Bapak Suyanto Kece. Penanggung jawab Ibu Ambarwati SPD. Adapun pelindung Krishna Buwana Kepala Desa Jagung Bapak Son Haji. Lawak malam ini Mak Rempong CS ikut mendukung persahabatnya Krishna Buwana di VR Shop Banyuwangi. Juga didukung langsung persahabatnya Rosalina Fashion dan Beauty. Malam ini kerja bareng persahabatnya Si Cantik Audio. Jangan lupa subscribe channel kami Krishna Buwana Official. Krishna Buwana berdendang cerita malam ini dalam kisah Mina jika Winnie sudah selamat yang suka. Baik Bapak Ibu hadirin dan juga para penonton bersolat yang berbahagia, itulah tadi nama jajaran pengurus keluarga besar Seni Damarulan Krishna Buwana. Tentunya di malam berbahagia sesuai permintaan dari warga masyarakat Kaliputih Gendeng dan bekerja sama dengan tim direktur sutradara kami di malam berbahagia ini akan menggelar sebuah cerita
Minak Jinggo Winisuda. Tentunya di malam berbahagia dukung langsung seretan para aktor dan aktris kenamaan keluarga besar Krishna Buana. Baik, Bapak Ibu hadirin, sebelum kita memasuki dunia cerita kami atas nama pembawa acara mohon undur diri bila mana ada kesalahan yang disengaja maupun tidak disengaja. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Selamat malam, selamat menonton sampai paripurna pagelaran. Nuwun. Om Swastiastu. Binarung saraning pradangga monya ingkang hambabar gumelaring seni budaya Krishna Buana kanthi babaring cariyos Minak Jinggo Winisuda. Ananging negaripun ingkang dados pujering carita boten kadya wonten ing negari Majapahit. Dasar negari ingkang panjang kunjung pasir kirik kemah ripah loh jinam. Panjang do pangucapane punjung luhur kawibawan pasir samudra ukir gunung dene negari nguraken pagunungan ngiringaken pasabinan ngenaken benawi ngayonaken bandaran agung ripah para kawula samya hanjejel omipit abendupit papan wiar ketingal rupa saking raharjaning negari mila boten mokal kada negari manca ingkang semi twangklung asok ulubek ingkang ngarepi glondong mengarep sinigek mungga ingkang minursita sinten ingkang kados pambuka ning pagelaran lah menika ditaing Gusti Ki Hajar Pamengger tansah ngeningaken cipta sendakep suku tunggal tansah meminta nugrahaning Gusti kang murba ing dumadi yen to Cinandra saking Mandrawa pindha dadung paripurna.
mau matsa karo kanthi puja smedi madhemengar tane Gusti mugi yang widi paring nugraha Ki Hajar Pamengger ingkang sendakep suku tunggal tetek timuhung ing asamun mahas ing asepi pindha kadya kadet nyamper hangono alas-alasan kebo marcoet ditandangi sampai mati Joko umbaran unggul tanding yudha gebyar saknalika gagah perkasa jaya sakti mandraguna Jaka umbaran gagah perkasa jaya sakti mandraguna Minto marang Gusti Kang karya jagat. Pepadang sing tak ompo. Ana apa aku nganti mlayu saka Majapahit? Ana kalunggu aku. Dijeki marang Adiku Sentanumurti. Anti aku keplayu saka Majapahit. Lara atiku nganti dinane iki. Sentanumurti lan Majapahit. Aja enak endang dengkul kuwi. Aku Ki Hajar Pamengger sing bakal ritu Majapahit. Aja nganti tentrem. Sakjroning nggonku treki ana kegambaran pawujudaning bocah. Apa iki besok sing bisa gawe bales lara ati
atiku marang Majapahit. Yo, kawujudan kuwi ndak buktekake ndak golekane. Sak tengah alas kang gedhe ora ana sing tak pangan. Pak Mbok padung waduk ulu kewan sak tengah ngalas entek banjur aku mangan apa aduh iki apa kok ora wareg aku mangan iki. Aku luwih. Yo, kabeh kewan sak tengah ngalas wis entek. Tak ada kala mangsa. Wetengku sik luwe yen ngono, Mbok. Pak, aku sing teko.
bojo. Alah. Karuan dadi rondo golek lanceng kene ae aku. Wong duwe bojo kon sehati ngono ae kok gak gelem. Pamite golek kayu. Jajale ngene iki, gek duwe selar tangge nempur. Wis 3 dina radang kaya ngene iki lho jajali. Kok anakku luwe piye gek mangan apa? Ngono janan iki. Kok ya gumun aku nek bojoku iki kok ya anak kok ya dolan ya balik-balik. Ngene iki kok sambate balik bojoku ora ndek duit. Aku lek ngene iki kok teko bene tak sambel tenan pokoke. Muga-muga entuk duit. Mbak nek kono nek bojoku, Mbak. Bojoku ning kono, Mbak. Loh, ndi? Ora gelem munggah ngono kok. Kayune tak delehne dhisik. Aduh, wakmu wis matengan apa burung iki mau? Wis matengan apa burung? Piye? Wis matengan apa burung? Matengan. Ya. Lah wong blojo durung kok matengan. Sedina mah golek kayu ora sak kelek kuwi. Ha iya, ngene tak rewangi teko nganjukan kono. Pae. Ha piye? Aku kuwi arepe gendhok ngenteni sampean bali. Ngenteni duwite nggih tuku beras. Oh. Aku ki ora ndek duit. Dadi kowe ra ndek duwe. Ora goreng duwite. Lah aku mau teko nganjukan iki dijak kancaku. Kene Mbah Duding kono aku mau. Kene Mbah Duding? Ha iya. Dadi duitku mau entek. Lah duwite ndi saiki? Ora eneng. Aku ki ro gendhok. Urung adang, urung liwet. Aku ki njaluk duwite. Gorene duwite. Alah, gara-gara ngene Mbah Duding wakmu aneng bokong rada semok. Aku ki wis ming ngono. Lho bokong rada semok duwite entek. Ora diampot tenan kok iki. Aduh. Aku ki ro gendhok. Ya. Gorene duwite. Aja kereng-kereng kok. Gorene duwite. Wis entek. Oh, trewong lanang diampot tenan iki kok. Aku ki selak luwe. Halo padha wae, gara-gara Kemal. Sampeyan pamit apa? Pamit piye? Aku pamit megawe, nyambut gawe golek kayu, tak nggih kebutuhan rumah tangga. Lah saiki ndi duwite? Duwite ndang. Ayo kuwi. Oh, diampot tenan kok iki. Wis saiki pegatane wis. Aku pegaten. Oh alah mbokmu kowe mentala ta. Abiyen iki ketok apa? Saiki ketok apa? Saiki bareng aku koyo ngene mau jak pegatan iki lho. Biyen ki yo ganteng akeh duwite. Lah saiki lho ora gendhoke ora iso lho, Aku pegaten tak golek lanceng kene. Aku isih payu aku golek lanceng kene. Aku payu lah aku kok tunggu ning plorotan kono ndok piye iki kok. Alah, wis aku sakjane blenger duwe bojo sampean iki. Arep tak operne ning pasar sapi kono sesuk. Ora ming kowe tok blenger. Aku jane iki nganu. Aku jane nyawang sampean iki nganu. Nganu apa? Sayang. Sayang. Halo. Bu, Mama. Aduh. Ayo. Kereng ya kereng. sayang lene duwite. Karo diki ditung mburi ngene lho sayang. Tangan kono lho. Lah mau ning kono mau ya ngomong, anu Pak De, benjing mriki malih, mboten bayar keri asal. Ngono ae mau. Dadi aku sing kurang. Aku sing kurang. Aduh. Yo. Aku kurang piye Pakmu, Delon bokonge sesemok. Apa sing arep? Jajal kaya ngopo sing. Aduh. Aku ngene iki yo kelingan aku, Mbok. Kelingan cek nom-noman biyen. Gremes-gremes ya ta? Nah, aku
aku bali tekan wana nggawa kayu nebokne bluk. Kowe Pakmu. Weh, lah aku lono kademen. Kuwi lek enek duit. Lek enek duit abangku sayang. Oh, gitu. Lek gak enek ya tak kendang. Iya, aduh. Wes. Heh, anakmu ki ning ndi? Anakmu ning ndi kok gak bali-bali? Heh? Ini yo. Jajali, mau jarene pamit dolan karo kancane. Perkara sing kuwi mau kena dirembuk meneh. Iya. Sing wis sing durung ayo kita. Sesuk golekno dhuwit lho ya. Ya. Ki aku wong mikir lho. Pirang-pirang dina iki lho. Sopo kae wongmu? Oh, lah iki. Ya iki mbokmu, anake awake dhewe sing ganteng dhewe, ya iki. Kondi to le? Teko ngendi le? Apa? Aku mari keplantrang-plantrang, Mbok. Oh, mari kepaling-paling. Kok nganjukan lampu merah nganan. Terus Lah kok teko Pekulong. Raya apa? Hei, teko nganjukan. Teko lampu merah, teko Pekulong ki lho nyang apa? Aku ki kok kono lah kok jebul kok sronone, Mbok. awang kowe nang Kok iso nggoku. teko serono maneh iki lho? Janu karo mending sing ngomongi, Mbok. Kowe iki kok yo ngono. Sembarang iki ditekokne. Tekan piye, Mbok? Engko dong rejo bangun san dong rejo muncar kowe iki. Kono mau tak takoni, Mbok. Mau tekone piye le? Endi sing enek janger disauri? Ora ngono lho, Mbok. Lek Ditakoni ning janger. endi enek janger? Ora ngono, Mbok. Lho paling karo wong gendeng ku mau semua tekoni. Sing gendeng sapa, Mbok? Lah sing mau tekoni ku mau. Oh, aku mau. Kowe Ora, ganteng. Ora cak gadeng. Ora kowe iki lho. Walah. Ora bareng rewel. Kowe dolan teko Nganjukan, Toko Karangsari Pramatan, Mbok. kowe goleki kancamu wis mati. Sapa? Suprat kae mati wisan Karangsari. Ya. Sing enek kono. Kang Dilah, Wah, iso barangke wis mati loan. Wah, iso wis mati. Iya. Sing enek Kang Dilah Kang si Dilah, karo kae tandak Mbak Rum kae. Nah, Mbok, Apa? ambumu kok wangi. Ya harum dong. Ambune ketut sapa? Ambune bapakmu. Ambune. Oh, Hei. oh, Mepet yo mepet le. ini Nganu nalpote jotok pepet. Iki opo? Hei. Raja. Mbok. Ki ulang-ulangamu koyo iki. Luwe to. Seto tak jikone. Seto. Kowe lek dolan yo aja luwe. Ayo mbokmu. Aseko sing anu sethithik. Wingi kae kepiye? Mbokku ayu ya, Pak. Lho, bapak wing gantenge kaya ngene. Sapa? Bapak. Jane wong Kali Putih kowe iki malah kaya wong Dayak. Lah, mangkane ndek turunan lho bagus. Sapa bagus aku? Tunggu ndak kentung. Ono. Anteng le. Kaya sapa aku, Pak? Kaya Janaka. Aku golekno prawan kene. Aja kuwate. Wis makae ngelumpuk lah kae. Neng loro kae wis ngenteni. Ha kuwi. Mbok. Ya. Hei, ngono kuwi maksude apa? Anu cium jauh.
jeneng I love you. Yes. Dilarang merokok. Bukan, aku cinta padamu. Aku jalukno kae, Mbok. Jalukno kae. Kae sing gadis kae. Aku ya sik Joko lho, Mbok. Gelem Mbak sampe tak oleh anakku, Mbak. Memang ya, Mbak. Lek duit. Lah ora gelem karo anake karo bapake ae ya. Aduh. Sedene awak kapok. Goyang nih. Mbok. Besok aku nek rabi karo kae nanggap Janger Krishna ya, Mbok. Janger Kresna apa kuwi mau le? Krishna Buana Rejo Agung. Sing ngoreke sak Banyuwangi iki le. Pimpinane sapa le? Pak Eko. Mengko tak ngendi le? Rejo Agung. Aja kleru alamate lho. Iya, Mbok. Aku luwe. Iki ngaketi mboke ae lho. Aku kaya cepot jantungku. Bang. Aduh. Nale. Bapake ora tak bilang sayang. Keremen lho. Aduh. Sodik men. Biyen dulang-dulangan. Saiki ya dibuang. Aduh. Wah iki. Ora enak. Mbok. Kurang apane to, Mbokmu? Le, kok ora enak piye to le? Ora enak mergo. Enak sing ndek iki kenyil-kenyil, Mbok. Kurang apane lehmu masak? Ya padha karo ndek iki lho, Pak. Ora. Kurang piye? Ndek iki nek kenyil-kenyile rada amis, Mbok. Yo jangan tewel saiki yo jangan tewel lho le. Ora. Iki mau campuri mbekku barang. Ngene yo le. Kowe pengen sing kaya ndek iki. Aku njaluk sing kaya ndek iki, Mbok. Tak omongi rungokno. Ndek iki mau aku ngrajang tewel, kuwi mau tanganku kekiris. Dadine iki mau getihe iki katuk ning jangan kuwi mau. Dadi sing tak pangan drijimu, Mbok. Layak to layak. Piye? Layak-layak kepiye? Enak tenan seger, Mbok. Yen mengkono aku njaluk sitok engkas ya, Mbok. Njaluk apa kuwi le? Aku njaluk drijimu sitok. Njaluk tangane sitok, Mbok. Njaluk Tangane bapakmu ki entekno. Joli wedhus wae. Tangane bapakmu entekno. Iki wis bentak mudar iki. Iki lho panganan, Bro. Pak wis ora enak le. Aku njaluk sikilmu sitok, Pak. Sikile Pak wis. Weno jere sayang anak weno. Ayo lah. Tak Hei! Kok ulungke apa ora? Ya to Pak iki, Pak. Tadah kala wangsa, hei! Senen Kemis. Kowe tak kandhani yo, Le. Nih, Kowe lek kepengin wareg yo, Le yo, aja mangan boke. tenan deh. Aja mangan boke. Aku kon mangan apa? Kowe pengen wareg tenan, Le. Oh, aku njaluk mangan sing wareg. Tak dudoh yo, Le. Kalau ning Kutha Raja kae lho, Le, wonge lemu-lemu kae lho, Le, delok Le. Kae lho. Kae lho, nang Kutha Raja kae lho.
Wes. Ngene ya, mbokmu. Muga-muga anak iki mau ora ning Bener. alangan apa. Ora ana alangan Timbang siji. ada engko dipangan mati. Lah iya. Pengen sing urip. Ayo ditutupi Ayo. ning Kutha Raja. Memantuki wae ayo. Ayo mbokmu ayo. Sigra mentar jumangkaing sang kebo marca tumuju ing Kutha Raja sinigek mung ingkang minusita boten kadya wonten ing Praja Majapahit Sang Maha Prabu Bromarjunjung tansah ngemalaken sagunging para prajurit Yenta Candra pindha Krisnabana jebleger.
Aduh. Iki gara-gara pemuda Kali Putih kaya ngene iki. Utamaning Mas Imam mau ning ndi iki mau. Aku yen to mari diteri dhuwit ngono kuwi wah jan semangat tenan pokoke. Aku lho iki lho Kang Mas. Dinaning iki kabeh padha rawuh. Sengkutke nggoning ngayahi sesanggeman. Nggih. Anakku Suba Siti rawuh apa ora? Menika rawuh. Jan menik-menik tenan anakku iki dan wah. Nak gindel, nak gandel gandung, dung nak dung jret. Jan anake ngromo ki jan ayu tenan pokoke. Sagung para prajurit lan para manggalaning nata. Nggih kula dawuh katimbalan dalem. Kono-kono padha diprayogakake lungguh kanthi satata ya. Samangestu dawuh. Prajurit lan sagunging para nayakaning praja. Iki mau ana himbauan saka petugas keamanan ya sing jaga parkir ya. Sing ndelehake sepeda motor utawaning kuda waja ya. Iki wis tabuh kaping 12 kuduning dipundhut utawaning dipindah ya, digawa rene ya ora apa-apa. Awit petugas parkire arepe ndelok janger lho, Cah. Nggih. Sagung para prajurit lan para nayakaning praja. Nggih kula dawuh. Dinaning iki Praja Majapahit bakal ndak buka. Alon-alon ya bune. Ki Kang Mas. Bune munda ayu. Lah menika garwanipun sinten? Ya garwaning Bramartunja. Lah iki to. Wong masya kaya ngene iki nadyan ta wis tuwaning weh tenaganing pokoke aku. Kula percados kok Kang Mas. Apa maneh sengkut nggoning ngayahi wajib ana ing pemuda Kali Putih kene. Nggih. Muga-muga taun ngarep iso ngundang pagelaran Krishna Buana ya Cahya. Muga diparingi seger waras, Amin. panjang umur, Amin. akeh rejekine. Amin. Allahumma amin. Ya. Alon-alon ya, Dik. Nggih. Yo. Derek ya. Piye to? Ati rasi alon-alon kemawon. Njaluk tintingane masakan sepiro kok luput aku. Sami sugeng rawuh karo Panja MCK kae wae jan pokoke bocah. MCK Rama. Kati pundi pawan banyo
marang dika Kakang Pakti Maudara. Iku kula dawuh katimbalan dalem Sinurabu ndadosaken bingahing manah kaya dening kasiram tirta sawindu. Sakwising kabeh padha kumpul ana ing pawiyatan agung Majapahit. Piye kahananing uga maju munduring Praja Majapahit. Ngenani kahanan majang lan munduripun Kraton Majapahit Gusti Prabu. Sedaya menika tansah gumebyar lan para prajurit menika tansah guyub lan rukun anggenipun sabila dhateng Kraton Majapahit Gusti Prabu. Nanging aja nganti kumpi yen to ing besok utawaning Majapahit mbutuhake sagunging para kanemen sira kang paring gula wentah rene Majapahit akeh kanemen kang padha limpat. Menika sampun dados pewajib kula anggen kula gula wentah para prajurit ingkang mapan wonten ing Kraton Majapahit. Anggenipun para prajurit geglidang kayuting ayuda wonten satinggiling turangga
menika sedaya sampun wasis mbok menawi ing mangku wonten durat muka ingkang saking litu negari badhe jarah rayah wonten ing Kraton Majapahit panjenengan menika pun kuatos jalaran para prajurit menika sampun siap lan siaga Gusti Prabu. Bagus. Mula sesanggeman kang apik ayo padha diuri-uri. Lungguh kanthi prayoga. Ngesti dawuh panjenengan dalu. Sagunging para prajurit lan sagunging para kadang. Aja ndadekake gelaning atimu. Aku wis mangerteni. Siji lan sijining kabeh padha sengkut. Jejetan lan rongga lawi. Mula kabeh mau kuduning duwening tekad lan mantep. Oleh ning Majapahit bisa karahayon. Kabeh wae lungguh kanthi prayoga. Ngesti dawuh panjenengan dalu. Diajeng Ratu Garawaning pun kakang. Katimbalan kula dawuh Kang Mas. Kabeh anak-anakmu lak yo nderek. Para putri menika mboten wonten ingkang godhangi lho Kang Mas. Mung aku kepengin nodi sepira kapinteraning para anak-anakmu. Yen to nganti kumbi marang tata trapsila Majapahit, nadyan to tetesku bakal ndak paringi pidana. Menika mboten badhe ngeciwaken panjenengan. Yen makaten monggo to Kang Mas. Ayo gendok matura. Marang Matura kelawan pun Rama. Saderengipun kula matur ngenani bab sesanggeman kula Rama. Kula ngaturaken sembah bekti mugi katampi Rama. Ndak tampa nanging ora liwat puja pangestuning Rama tampanana ya nok. Sanget-sanget agen kula nampi. Panjenengan menika kepengin ngertos sesanggeman kula Rama. Anggen kula sinau babagan olah seni kabudayan. Sedaya sami prigel boten wonten ingkang nguciwani panjenengan dalem Rama. Sira kang dadi tepa tuladaning sagunging para adi-adimu ya. Aja nganti nggoning nalingsing saka glegering kautaman sagunging anak-anakku. Yen to ibumu lan kang mbokmu matur utawaning paring pitutur kelawan sira, aja nganti nggening wah utawaning nggoning sira kuwi mau tumindak kang ora bener ya nak. Inggih Rama. Lungguh kanthi prayoga Pangestaken dawuh marang anakku Subasiti. kula dawuh Rama. Sing ndak dama-dama rina kelawan wengi mung sliramu. Sliramu nadyan to sawijining putri kudu bisa sinau babagan pamerintahan ana ing Majapahit. Mula sliramu kuwi nadyan to isih timur ning dadi titikaning Rama supaya ning ing besok ganti palengganing Rama wis siap siaga nggonmu ing besok ndak dadekake utawaning dadi pangayomaning sagunging para kawula nok. Siap Rama. Tenan Injih. wis pinter apa nok kowe nok.
Kula sedanten sampun pinter Kang Rama di sabiyantu kalih Kang Mbok kula. Ngono. Nggih. Sesuk iya Ren, sliramu kepingin tambah lipat tambah sengkot daluk sinau kelawan ibumu ya. Ojo nggoning sira kuwi mau sungkan-sungkan nggenmu matur ya. Wanita kudu wani ditata ya Nok. Nggih Rama. Ya wis lungguh kanthi prayoga marang ndika. Nggih kula dawuh katimbang dalem. Sejatosipun kula wonten wigatos ingkang badhe kula wedharaken dumateng panjenenganing. Yen to wonten kawigatosan ingkang badhe panjenengan babaraken monggo kula aturi babaraken Nanging Gusti Prabu. saderengipun kula mbabarake wigatos Majapahit badhe kula wontenaken Sukahandrawina. Oh makaten jih monggo sumangga. Pasugatan jejetan Sindura jejetan sliramu sarujuk tenan. Nggih, sarujuk. Apa ana ledek saka ing Patmancanegara? Cekap para putri-putri kemawon Ngono. ngibur para kawula wonten ing Praja Majapahit. Ing sliramu wis pitaya kelawan anak-anakku. Nggih, pitaya yen swantenipun niku pancene nggih menika para putri-putri nika jos pokoke Ojo. swantene. Harya Bintang. Sliramu kegunaman apa, Guneman apa ayo? Lirak sambang lirikmu kelawan kadang-kadangmu kae ora kepenak, Niki lho Kang Mas, Lho, ngono kuwi ora oleh. kisahne cewek teng mburi wau. Ngono tenan. Tirose kan diceluk kalih cewek dikan mara ngoten. Basa diparani mlayu mo. Bintang ndak kandhani ya tole. Burung titi wancining nggonmu kuwi mau mengku dening sawijining wanita. Ndak kandhani ya. Abot sangganing lho. Ora mung dieret ngalor ngetan ngulon ngidul. Lek diowongi Rama aja mencap-mencep. Tak kuncrit lambemu kowe engko. Rungokke ya. Ya wis Majapahit tak wenehi Sukahandrawina sliramu sarujuk apa ora? Sarujuk apa ora? Sarujuk. Tenan? Nggih. Ya wis sagunging para putri, ayo kamu. kono-kono padha diwiwiti nggoning paring Ayo dong, Sinugata. ayo dong. Ayo dong. Ayo Subasa. Krishna Buana bergoyang wasik. Menangani pamundutan janjine Mas. Asik. Krishna Buana. Hei. Krishna Buana. Kalipune Ribon.
Dan saking bos wedhus nyune luntur, ugi Mas Wahib nyune tugel. Mas aku utang sik ya Mas ya. Besok aku dibeleh karo bos wedhus iso-iso. Monggo Mas Eko luntur. Kene. Mas Pepen. Sugeng rawuh. Sugeng rawuh ya Mas. Pepen. Pepen. Pepen Dumble.
Kang Mbok. Lewat larane Mas. Sing sampean rasakne Mas piye? Oke, boleh. Janger Pak niki nggih munggah nyawerno lho Pak. Nyawerno. Wani ngomong wani munggah nyawer kaya. Nyawer ya oleh kok Pak Janger iki Pak Campur orkes lagi. Janger horeknya Banyuwangi. no iki. Krisna Bana sing nilai masyarakat Mas. Munggah ini loh. Spesial Mas Fendi. Kaitane welas dukari senengi koyo-koyo sing ono pisae. Masuk deh. Riko ngucap janji biareng selawase kari-kari Riko nyulayani satu ati iki sing ono tambiane wis kadung keliwat larane ipiarate kembian hangpok lek-yakyangi sampai kapan yo katon pecake. Spesial Mas Bayu kali Mbak Puput. Ini Krisna Buana. Janger horeknya Banyuwangi. ayo kuwi lho Mas. Spek pemuda. Lah iya no. Oh enak masih. Riko gawe atine sonawangsa merko Riko wis gandeng wong liya tatu ati iki sesek jero dodo kadung inget ambiru Riko. Si cantik kau dia lagi Mas Wahib Bersama Pak Haji Wiwit Cantik Audio Production. Tatu ati iki sing ono tambiane wis kadung keliwat larane ipiarate kembian hangkok lek-yakyangi sampai kapan yo katon pecake. Mas Danu Si cantik audio. oh ini lah Mas Riko gawe Woi. ati iso nelongso merko Riko wis
kapriye sakwise ndak wenehi pasugatan Sukohandrawina kabeh padha seneng to Nggih. muga-muga praja Majapahit tansaya karahayon coba ta dulunen sagunging para kawula menikmati gening nonton kesenian Krishna Buana ya cah. Kakang Patih Maudara kula dawuh katimbalan dalem ing ngarep aku kandha kelawan sliraning lan sagunging para prajurit nggih yen to ana wigati sing bakal ndak wedharake kelawan dika kabeh. nggih monggo monggo kula aturi babaraken Gusti Coba to rasakno yen to ndak rasa kuwi kaya ana kang ora kepenak ana ing saisining pasamuwan iki. kok saged kados ngaten Kanjeng Sinuwun Palungguwaning Minak Subrataya Bandaran Subali dinaning iki gotan menika leres atur panjenengan dalem mula apa wis paring pakabaran kelawan Majapahit apa pancen sengaja lah menika nggih ingkang perlu dipun gagas Kanjeng Sinuwun awit sampun pinten-pinten peswanan agung menika boten nderek nangkil wonten ing Pasiban. Patih Maudara nggih kula dawuh yen to ndak rasa palenggan gotang utawaning Minak Subrata Bandaran Subali kuwi ora sowan apa dheweke kuwi nandang gerah apa pancen ana kewajiban kang ditindakake ana ing Kadipaten Grati. lah menika ingkang tuwa pitakon nggih babakan menika lho Gusti Awit yen to ndak rasa wis 7 pasowanan dheweke ora asok glondong pengarep-arep. Mula sing ndak jaluk kelawan sira lan sagunging para prajurit. Sira tumuju ana ing Grati. Nanjehake utawaning nyatakake sejatining Minak Subrata Bandaran Subali kuwi ora asok glondong pengarem-arem kuwi ana wigati apa yen kados ngaten Kanjeng Sinuwun sesembahan kula lajeng benjang kapan anggen kula tumuju wonten ing Ngranti menika Kanjeng Sinuwun udara jejetan sindura lan rangga lawe ora usah dadak selak kesuwen Pasiban Agung ndak bubarake sliramu tumuju ana ing Kadipaten Grati dinaning iki yen kados ngaten Kanjeng Sinuwun dalem nyuwun pamit lan nyuwun idi pangestu dumateng panjenengan kula badhe budal wonten ndak pangestoni ayo cah derek Patih Udara sagunging para putri ana ing Palerman ya no ayo yo kono ndok derek kelawan ibumu ya ya